Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Bagus, Mas Aziz, gimana kabarnya? Masih apa happy holiday ya? Ini chat lama, Wis guys. di senang-senang ge Pas leh waktu mlaku-mlaku ning Bali. di Bali. Engko nek wis Bali ning Jawa, aku mengko njaluk tulung mbek pean. Aku pesan madune sing ireng 6 kilo. Wis kudu lo yo. Sampean nek tak kandani mesti sampean seneng atine. Ya Allah. Apa mergane mamaku ki tak kei madu ireng. Mamaku bapakku tak kei madu ireng, tak kon ngombe. Kepenak. Mari ngono sampean ngerti porak. Madu ireng kuwi dipromosikno ning mamaku waktu Ya Allah, tahlilan astagfirullah. yasinan iku. Iku ngomong jare nek ngombe madu ireng kuwi saiki sikilku wis gak kringgingen, gak penak ngomong ngono. Akhire ndek wingi kae tuku madu kan piro sih 3 kilo yo. Telung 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 kilo telung kilo hitam, apa 4 kilo sih ndek telung wingi iku kilo. pesen sama niko. Telung kilo hitam Sing petruk kiriman terakhir terakhir kuwi. iko. Telung kilo. Iku saiki wis entek. Lah, tambah seneng meneh sampean ngerti ra? Pak Lekku kuwi kan guru ngaji to. Murid kuwi kan luweh lek saka 10 luweh. Kuwi ya nggar mari apa ngajari ngaji kuwi sikile iki semuten gringgingan iki gak iso ngadeg ngerti ra? Saiki penak ngerti ra? Dadi Pak Lekku kuwi ndek wingi aku telepon nang omah. Ki apa jenenge pesening mamaku jare engko nek ya tuku ngo kan tuku sing akeh sisan aku njaluk jare ngono are. Ayo saman para bungah njajal Bunga, Bu, bunga. Akeh wong do Ya cocok Allah, madu ireng pean. Mula sesuk aku langsung tuku pesen ki 6 kilo. Gak ada Yo lagi sempat balesi, wis guys. ngono tok kambek apa jenenge aku njaluk kelancenge 1 sak kilo. Terus habis iku apa kae? Apa kae? Kok tak telak aneh ngopo kai pesen op madu sing ngopo kai meneh iku sak kilo yo madu ireng iku iku dulu yo haman kok nek wis anu kabari aku tak soale balesi, wong guys, Bu. Duh. Wong kabari aku soale wong omah ki apa kanca-kancane mamaku ki wis nekokno wis cocok. Allah, sehat selalu, Bu, jenengan sak keluarga. Tersuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, guys, banyak yang cocok. Dan iki engko buke tak balesane, guys. Waalaikumsalam, Bu. Ngapun teneng nggih, Bu. Niki nembe buka cete panjenengan. Niki nembe dibukake satu persatu, Bu. Diurutke, Bu, lem bukake. Ngapunten jualane mulaine lagi ndik wingi, Bu. Njih matur suwun sanget. Sampun dipromosikno mugi-mugi jenengan sak keluarga sehat-sehat selalu nggih, Bu. Panjang umur murah rezeki selalu. Masya Allah, matur suwun, nggih. Oke, guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga sedoyo dos seger waras lan gampang leh golek sandang pangan papan. Amin. Lan apa impiane? Iya. Iya. Peniki Mbah Kung Klimpro kok tempe gembos. Sirine mari-mari sebule cek nglimpro iki lho, guys. Wong tapi ki bae ki gak gelem jujur lho, guys. Ceramah lagi lorong lagi piye lagi gak wani omong. Dan terus tak baik kan nek Mbah Jami, Mbah Pomo gitu, guys. Wih kan senengan lagi koyok
mie ayam ngono-ngono itu. Terus tak tawani lah mie ayam bang. Gak wong segone sik akeh. Mari ana area mulai. Area mulai kok jit-jit. Mari ngono. Wong anu Mas. Wong pengen anu lho. Terus mari ngono apa yang ngono? Gak jujur-jujur. Mari ngono area kan ngetimbae mlebu metu. Pengen apa ya ngono? Mari ngene lho Mas, ngene iki apa aku radong to. Apa le ya jadi iki apa le? Pas tak kroki ke lho. Mas ngono. Lah mbok kroki apa? Aku yo ora roh lek kroki ndek kapan aku yo gak ngerti. Pinganane. Aku ning nang Solo. Pas Solo. Pas ning Solo. Halo Mak, wong ndek iki kaya ngomong lho pas tak kroki ngono. Darah le mumet. Terus tak terus sate dapurmu kok aku. Jebule pengen sate guys. Ngono ya sate ngono kok ya ora wani ngomong to, Mbah. Panganan sate kok. Ngono iki ngomong ketone. Ketok ora ngono iki ngomong aku ketoke darah rendah le. Aku ketoke darah rendah anu. Aku darah rendah le ngono. Ndang ngomong ngono lak ya kene lak ndang paham e. Kok dhisik kae kan nek Mbah Pemuka ora darah rendah. Darah kurang. Darah stabil bae. Kae darah ilat nganu. Ilat grangsang. Nek mbae iki alhamdulillah sik Mbah Lanang gasen dijaluk yo sehat terus. Cuma nek perbedaane Mbah Lanang karo Mbah Wedok, nek Mbah Wedok iki cara meneh kaya kok mangan jangan santen apa mangan bayem kacang kuwi krasa awake. Tapi nek sitok kae bae yo opo ae blas gak nampak yo gak krasa ngene gak krasa ngono pijet yo ora tau ngelu mumet. Tek apa linu-linu yo blas. Kae kebal. Duduk kae kaki mingano. Oh alah, mi pasta kan. Gak. Wis yo pasta. Iki gak mi sing larang kuwi to. Sing songko bayem iki lho. Limonilo. Ah limonilo. Iki karo dulu star lah, guys. Ben delok Starlah ki mengko aku setelah tak ngono Starlah. Ya wis ngono guys yo iki apa jenenge awake dhewe iki golek mesin enak yo ning jaba. Bee muga-muga cek buka nganune. Dene nek ndang ngomong ngono ket nganu ya ket sore mung aku roh ket sore ya ndang tak tokokne. Lah ra wani ngomong ra crito guys. Ngono yo gak apa. Sampean kira-kira mbak sampean enak sing ngono gak? Loro tapi terus jaluk ning putune ini gak wani. Sungkan. Mbak sampean enak sing ngono. Warneng madu semua ready ya. Kolesterol selain randu premium sampean bisa pakai Royal Jelly. Itu juga bisa buat mata kering. Juga bisa itu Royal Jelly bagus juga untuk penderita stroke. Banyak kayak manfaat. Lancang ready ya. Ini kita urung iso mbalesi guys. Aku tak metu sik. Ngopo jenenge? Tak golek-golek sik mumpung ijek Yahmene engko samare. Soale iki wis rodok bengi guys bareng isak e. Mbok jek nek bakole ora. Ayo guys. Okay. Kunci Ayu arti nganu mong, arti patah ini karo Ben. Soalnya Ben loro ati nali kondisi di bully Ayu, psikopat tiba ini nganu. Apa sini Ben? Masuk Ben apa siapa tadi jenis? Siapa tuh adini nganu kan jenis siapa guys? Akhirnya otak omuding. Siapa tuh jenis? Saya gendaannya Ayu lo guys. Gendaane Ayu. Mugo-mugo bener yang mari oke yo. Kae sapa seni Arya kae yo dhisik kae yo. Kurang darah ya ditukokne sate kae yo. Langsung waras. Dek mbae iki ngundang darah ndang munggah. Oke. Suasane bengi malam hari. Lho.
Sok benek nek omahe padang kene wis gak peteng. Enek omahe, enek toko madune. Ah, amin. Amin ya guys ya. Amin. Apa salahnya dhewe kan berharap ngucapne terus karo berusaha bekerja keras semangat. Oke, sing dudu emang kae. Melek rek. Ngono ya rawane omong ya ya ya. Isinan. Ya. Kaya aku sih. Nah iki sambele imbuh pindho. Aja meneh sate. Sak wakul. Parita bundal. Apa to kok so? Wes semangat dikei mangan no, kok sok lho. Konah engko. Ya tambah isek ya. Kae mangan. Kiwa tengen nang kae kiwa tengen, tambahin nang berarti kae mangan. Kan jebul montor kae ngisi. Tambah isi. Mbah Jami kurang darah. Oh, jalan sate. Ya. Oh iya. Mangan lawar apa tak gelem. Iya, terai. Terah mbae lawo-lawo gak patah gelem, guys. Beda karo Mbah Pomo. Mbah Jami lawo-lawo gak patah. Yo, meledak. Tau. Alhamdulillah. Iya, Dek, teko sate Sorasem, guys. Sate sing biasa paling rame lah, best seller nek ning gone Randu. Apa, Bu? Iku lho pilihan e, nere Indomaret. Oh, malah. Sakit iku, Mas. Nggih. Beda nek pas pindah tanggal 9. Tidak di termin. Dung sambi, Bu. Nomor bele mawon nek aku bakal iku. Oke. Onje. Arep pindah dadi memang asline asale daerah kono, guys. Terus dhisik pindah rene ngono. Pindah rene terus iki arep bali meneh ning luweh cedhak kono meneh. Pertama di sini? Ya Sorasem kono cedhak kecamatan. Oh. Cedhak kecamatan. Iki sate paling best seller ning Randu, guys. Jenenge WM sederhana Sorasem. Paling best seller. Tapi bakulane yo kae sate gule, bumbu Bali, nasi campur. Oh, nggih, Pak. Terus gue badhe pindah. Sate. Pindah wonten nenten apa, Pak, nek pindah, Pak? Oh. Banyak orang. Bebe. Oh, nggih. Kita mau ngirit kan gune wong nggih, wong pake. Lah iki tak wong dilanjut gak oleh. Biasa to ngono kuwi. Anje tau ngalami jenenge biasane dagang. Nek tinggal dagang rame, kok cara mana ikune entek. Lanjut jaluke mesti dua kali lipat. Soalnya kalau nate nonton itu nate pengalaman dagang datang ke Surabaya nggih nonton itu. Pokoknya anggen gene ketingale rame matok. Mangke wayang tek niku ne nyuwune ben pindho. Mangke iki regane 2 kali 3 kali lipat. Padahal lho Mas. Napa niki wae nek kados salah. Oh awalnya ini. Tembe kadang setan itu lho. Oh tembe iki gang sang tau. Nggih. Nggih. Yen entar anune ya resik-resik iki mboten bali, direk bali lagi. Oh mbabat. Bismillah mangke dateng mriku malah tambah rame. Amin, amin ya Rabbal alamin. Nggih. Nggih Pak. Iki sate kambing paling best seller ning Randu Blato. Mbok wong Trogo tuh wong wong kertas wong ngendis. Ngertine kene, sedoyo kabeh ngertine kene iki. Pokok saat lihat pronomi yang bisa wakai. Bluro, kali, bu. Kali. Gesek setunggal buat tersak. Pedes. Oh.
Kabupaten Blora ya wong pegawai kecamatan-kecamatan kene iki ya ngerti. Sate Blora ya sini. Ore mau ke Blora ke sini Randu Blatong langsung dijuke sini makan. Wong nah. Blora kok mangan ning Randu Blatong mlayu ne sate ning sini. Dung nuban. Beselo sate niki. Sate niku dicuci guys. Dikit-dikit plus dagingnya fresh iya yeah. Dagingnya selalu fresh selalu segar selalu segar, kambing muda mantap, sampai pen ngiler ya guys, tak judulnya proses bakare dan sampai ngiler kacau wajahnya guys pas yeah. Pembakaran pas pembakaran malah pakai ke senteran Padang punya pakai pakai lamponan ya dah. Ini kapur susu nih saya tambahi oke kapur susu mbak mantis. Sate wis sing enak yo enek koyo lemak-lemak ilang ngono yeah, betul. Sing marai mantis sate marai mas, wong enak. Sambel kok benten ke mawon nggih. Benten ke mawon kuwe. Nggih. Nggih. Ketang nyuwun pedes disok ya. Nggih. Mbah Wedok gerah. Oh, kirang darah sing Mbah Wedoke. Terus kula layu merene kok cek buka ora yo yang ngono. Biasanya kontelas. Ya terakhir akhir ini. Alhamdulillah cek manan. Cek manan ini tapi stok terakhir. Lanjut. Oke guys, iki alhamdulillah wis sampai omah. Sing seger enek ngene-ngene kene. Iki brambange cara mono guys. Jeruke. Ini sugar terus di kecap di grojok kecap katanya kecapnya lele oh ya gak sanggup sambil ya mbak ini aja ini ya, maksudnya udah semuanya kecap ini gak enak kayak enak kecapnya kayak enak ini gak enak Kak Jami, Mbak Yani. Mana wak sak piring? Wak sak piring. Ki mesti family orang nek mak glek, mak glek. Mak glek. Yo mung tuh kurang porsi, guys. Mung karo bakul yo ditambah yo. Alhamdulillah. Sampai papat. Timbul papat. Hah? Mateng ya kok. So. Mateng, mateng. Mateng, mateng. Mantul lah. Tidak no. Yang belakang. Tapi waras kui. Waras. Alhamdulillah. Sehat toh besti. Nek sampean kan gatel perkara karep. Mbak. Gak mudeng. Pangane. Engko aku kan bar mangan. Kok entek. Apa? Gatel. Dan gua kantan. Gak mau tak tukok lagi. Mesti tak tukok lagi. Kesaman tak waras. Amin. Rosok deal, deal. Ya ngapa minta pesan waras asik loro. Heh. Njaluk ngene kok pengen ngene kok. Langsung ngomong, Mbah. Ngomong to, Mbah. Arek Mbah Wedok ora patahi waran. Pi. Terbang nih pak, aku ya gaya nah, terbang ke aku ya kurang darah sih menjalik ide tak? Gak, harus dulu kok harus tak kok ngomong ini kok bening kilo? Ya ngomong ngomong gak utung kayak ngomong iya kayak
alhamdulillah guys, ternyata wong order lewat TikTok iki mung enek sing gratis ongkir ya. Emang nek ning TikTok iki promo TikTok iki otomatis support karo TikTok. Yo. Pangan sing agak lah. Ben sang Jalan terakhir. Soalan tak ingin langsung ke istirahat. Sesak wes tang. Engkau yang dama. Raya wong kurang darah ki. Karo sego kurang tak ada. Bermasgo kok bermasgo nih. Tiga segi gerocok kecap. Artinya lole. Yakin lo sate ya? Sate ya? Tee sate. Kita punya kurang darah. Oh iya ya di sek kayak. Iya lo. Tiba aku lari pindah. Enggak kilo kue. Enggak. Iya. Terus kue sampean kue. Aku lari pindah. Aku lari pindah. Dalam mai kue to. Di sek kan memangnya alas kue. Wes kadung di plaster. Kadung didandani jebule nganu ora kali terusno ora oleh ora ya dijaluk utane nduk kok perutane karo sing duwe iki gak oleh di terusno ngono lho terus njaluk iki lak luweh larang ngono kan lho Mbah njaluke kok regane kok pirang kali lipat hitungane omongane kan ora gelem ya ora apa-apa kan ngono pikir sing duwe wis pinggir ratan memangnya alas teh. Lah iya. Dandani apik. Wis matur. Dandani apik teh. Ya wis matur nuwun ngono kan. Gak ya ngono mesti putusane. Emo ya ora apa-apa ngono. Oh. Spandes ki, guys. Kecap. Nganu. Sambel. Sambel aku tak incep siji. Nandang ki lho akeh. Kak. Aku wis iki. Ndak nambah, ndak nambah. Mandu seneng enggak ya ini cek enak kaya nih kaya nih aku iya ya kok sepenting kue gue lho kaya nih aku iya ya sepenting kue gue lho jadi guys ini yang baru cocok mek nganu enggak pira usah papat gula nang nah Nah. Ar, kalau Ar. Arya beri kok so. Pedes sih. Gak. Tenang. Entah kan susu nih, bukan pisang tak mungkok aku. Yo, lima lah, sesok nih. Paling gak entah lima. Entah stok nggak sih? Lima saja stok. Yo, wes mem. Paling gak entah lima. Aku nih sate rada seneng loh, Mbak. Aku enggak aku. Aku seneng seneng aku. Sebenarnya papat lagi nan kok. Papat lagi nan. Aku harus pergi bakso deh pergi. Kita loh guys Itu aja irisannya gede kene ya sampai es. Lagi sore asem deh sok. Iki sore asem. Iki sore asem deh sok. Kau nggak masak aku cerita ini. Sering terkenal enggak. Sore asem ini. Iki mungkin suara asem ya wis terakhir ya sekarang iki. Cetek terakhir. Tutup terus. Mangga gak gawakno kowe. Apa ndas? Ndas. Lek kuli. Kan ngerokok mbah. Yo ora to wis mateng to. Wis mateng ya. Nah, diwarepi. Eh apa? Mesenan. Sesok meh. Engko neh mbah nek ngelilir. Kayak kolkas. Ngelilir koyo mbah. Mbah pompo. Alhamdulillah ya toh. Gimang bae wis nganu gom-gom bae. Amin. Pas ngene-ngene iki terah mak intine kok ayu-ayuan bae gak apa-apa, tapi nek mbah pusing stok kae wis jangan ditanya. Yo mergane yo oke, mangane yo oke. Pokok luar biasa. Kok tak spill lo bae pas mangan. Oke. Sate-sate guys, sate gile. Ki wayahe Mbah Momo telap sletop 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 ke Arya nglilir digugah. Dah ae ke. Wis mlebu monggo guys. Monggo guys, satene guys. Karo payek.
ngomong nek arep telep kae ben ketok. Lho. Nek gado pekar sego. Ya iki lah gado lah. Gado. Gado lah. Tunggu. Udah pater riep-riep tangi turu tadi guys. Ngelilir. Lho. Ndang nyawane urip no sik. Di full no sik. Bahaya nih Mbak Momo nek mani lho guys. Nganu sembah tantu ruwa saya ciro mantul jangan ditanyakan lagi. Iya guys, kena serasem guys, mandes cepuk nganu nene didui kecapek. Lah. Oke. Ah, nyokot bareng. Nyokot bareng. Ya kuwi tiba air rambut kudu dulu. Malah larang to yo tuku daging wedhus tok. Sing rapi. Sing rapi. Timbang kaya-kaya tuku daging perut tuku dadi karek mateng kok dadak keringan. Wong tuku daging wedhus ki lho malah larang karo satene larang daging wedhus. Karena gak usum ya. Yo yo terah. Yo gak nganu wae rata-rata ya wong tuku sate ini ora daging. Ora daging wedhus, malah larang. Lah kae dhisik tau tuku regane padha karo daging sapi lho kok. Mantul e, delok ngasih kecap tok alus gone mbae. Apa gak bisa ambil kak pedes iki? Dicampur kene rek, ning gak oke. Pas mau, gak pedes gak nganu. Pas. Iyo. Sudah. Kamu salah. Lek kebler piye iki, Mang? Kebler lambene ndra. Kok bayar. Tambah tak ya. Enak. Enak, enten ae. Gue enek sing komen Mbah Buyu tok gak dijak mangan Mas yo ora tedah mah kloloten. Kloloten to guys, guys ora nti untu blas kok. Tempe ra mempan kok aja meneh. Sate tempe iki lho ra mempan. Tahu tahu. Tahu gak patok seneng Mbah Yud. Tempe ra mempan kok. Mantap. Alhamdulillahirabbil alamin. Yo ngene guys, kontennya dhewe hari ini semoga mbahku ki bar mangan sate sesuk wis giras jigar. Wis maksudnya wis sehat meneh ngono. Pokoke iki engko anu Mbah. Sesuk opo engko nek anu dipangan meneh kayak kulkas. Ngono darahe ben tambah seger. Sehat-sehat buat semuanya nggih. Makasih sampean wis support wis sing lali mantan. Sing pengen order ning TikTok Madu Lali Mantan monggo. Harganya lebih bersahabat dan pastinya gratis ongkir yo kyo. Oh, gak gratis ongkir kok piye ya? Dewe iki wis duwe kaya kerja sama ngono lho. Oh, karo TikTok. Adik karo TikTok karo DJNT wis kerja sama ngono. Kombo pembayaran satu bulan apa sekali ning akhir bulan apa piye ngono kuwi lho. Oh, ala. Yo ya apa kerja sama dong. Intine luwe ringan ngono guys, maksudnya nek order kosong karo TikTok luwe intine paket ceria. Sukses selalu buat semuanya nggih, matur suwun sampean wis nang lali mantan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.